Ayo darani ya. Iso gak wani. Acak yo. Yo kowe. Yo kowe. Ayo diket aku. Teko adus lho. Ya super ya, super. Iya kayak kena ke. Iya kena ke. Iya ke. Gak kena no. Oke. Raklar Melayu. Raklar Melayu. Oh, papa ditampung. Oke, Bolo bertemu kembali ini dengan acara arahan barongan Gembong Aji Joyo Lab Desa Karang, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Blora. Ayo wani pora. Entar lho. Alam mau keplok-keplok tok iki opo? Ecek e. Alah udah gak wani. Gendong lak wis. Iki lho. Ya iki lho kon gendong kok. Lho, ada mlayu seh. Lho gak wani mau keplok-keplok tok iki. Tak kira pe ndarani. Minum guys, hausan. Emang perbedaannya apa? Mantap. Beda masak. Masakan pondok. Beda ini masak. Kami. Ayo. Ayo darani ya. Iso gak wani. Acak yo. Rokan ae ngono. Yo kowe. Yo kowe. Ayo diket aku. Teko adus lho. Ya super ya, super. Iya kayak kena ke. Iya kena ke. Iya ke. Gendong wae, gendong wae. Kowe ayat buat iki, Cuk. Gendong wae, gendong wae. Satu, Pak.
banter apa? Keri ado san. Gak ngenekno. Ayo. Wani neh, Bro. Oke. Kelar Melayu. Kelar Melayu. Oh, papa ditampung, Bro. Wis sakit lho pengejek bel ora gelem gudak iki. Iya. Ya aku. Aku diuber nih. Kadoan teko sawah kok. Sudah terlalu jauh loh. Lapangan. Kita kembali lagi ke jalur utama. Kok melenceng gitu? Oke. Ya, terus utang sih. Oh, iku. Iya, tanah nganu. Tanah. Iya. Keblumbu. Apa naik? Tanah gembul. Tanah hidup. Lek iso mlayu tanah hidup. Tanah kuburan. Iku di pantai kok, gak ada kuburan kok. Apa sih?
Jawa kan wis bolong. Lah ya, iku ora bolong kok. Lah ya iku ini apa? Kan ari pas dihisap, bener. Berarti kayak sikilem. Ah, sikilem pas dihisap malah ngono. Oh, gak ada. Ayo, kan nek. Ya. Ini